Aryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta ngati-ati lho Gong aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentala. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo Dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan momeng kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae, iki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Kowe ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, ora usah kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jak rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksude kuwi? Maksude piye kuwi? Aku adoh, tak ceraki. Nek cerak, tak doi. Terus lare mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ora usah nggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora ngono magawe glarira wang wow juk-juk langsung loro Truk. Mungsuhe loro Ndra rene, Tru? Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya? Kowe? Aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsuh kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi Mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Narada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka nganas bombong wirayang lan aja mbacutake nggon mung nglakoni topo. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brama. Wow.
Bathara Brahma. Heeh. Diwaning apa? Diwaning geni. Oh, ngambil reke. Lho. Kok diwa geni kok nyilih rek ora. Mesti apa-apa iso kobong kae mestine. Kowe bali yo, aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlongaku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan dewa kayangan ngebiyuki lengkahing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi bathange Petra. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku. Pangga, tak ayoni. Tata. Ya. Girap-girap. Semak dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ha iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tangane setak dunke sit. Lek ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh.
Bathara gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan kowe tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki deloken. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ha iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen wis pinesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati we. Wis we, ngantem sak tutuk-tutukmu acan, tak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Mine gantine dodo apa? Nyo. Lho ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki mergane patimu. Waduh mati aku. Apa kowe mati aku. Waduh. Gong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Ana Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta we. Amo Suramata Jamrata imbang yen Panca Badaya. Candhak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapake. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Boleh mlaku kenapa kuwi? Wah, loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brahma tiban
daya kemandhenku kobong awakmu mbuh dadine para kawan. Kowe iki ra iso renang to, Gong? Ra iso. Aku di ra iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane genine Bathara Brahma nyemplung kali ra yo mlebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nginggak lho. Lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Selamat modar. Ya kene, tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ngeyel. Bathara Brahma iki dewaning geni. Genine nyemplung kali kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Truk. Paling mlebon iwak. Iwak apa? Ora wae, ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis ora masalah, sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Canggleleng kok. Hei, Bathara Brahma rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa? Brahma. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Ajare lah. Brahma mundur. Oh, ladal. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh, konangan Yama Dipati jabut nyawamu mbuh dadine parati. Oh. Siji iki apike awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ha sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, Gong. Kowe kena dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku ki kelangan. Aku mau nek kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning nganggo hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati.
Yamadipati urung jabut aku wis tak jabuti untune. Lho. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yamadipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persnelengmu rusak ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman ora sato eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendol, tak tenjang tenan ra mikir kowe. Karepmu wong. Sing tukang jabut iki ha. Jabut nyawa. Ora mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabut to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu jabut. Jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati tenan aku. Wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Waduh. Yamadipati kok bagus. Nek mungsuh pana kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye jamak-jamak. Kula niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Betara teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Arep gleneng ya kowe? Aku madake wedi karo kowe. Ki Bagong kondang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani kowe? Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cetule. Wis. Weteng kok metu cetule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku. Kakang Rada kuwi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang godel bingung sami kendang kapracondang menika kados pundi dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel piyambakipun pineta apa wonten telenging wana bamba wirayang wonten lengking Mahameru ingkang dipun suwun
Bagong pulun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar Badrana mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados daretaraning para dewa kaliyan pun Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar maut mboten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng Paduka Pandhara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk sapa iki Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Kayane wis menyang. Lho. Muridé durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Totok sisan. Sing dadi sing tak tandani. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi keleke papat. Lengosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh ulun. Kita ngerti ulun sapa. Nune nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa. Sesembanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rada. Kok kita ora ngestokke. Nuwun sewu Pukulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak Ical. Lho. Ilang kena ngapa? Mboten ngerti, lalile deleh. Hus. Lalile ora bapak ki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul. Merga kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun utusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali. Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracondang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kuwi piye to, Gong? Menenga. Oh minggat bae kana. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuwataning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas, pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kana kowe mulih kana. Kana ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kana mulih kana, Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan biyen ning guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Ponokawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun. Kene marganing pati kita Ponokawan.
kapracundang kuntal kaprapal. Ponokawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun. Ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengking gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Narada, Bagong sampun kendhang kapracundang Kakang Kanika Putra kula nyuwun nyuwanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen swanun ngarsa ulun Kakang Kanika Putra. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Mastu nama Sidam Karing Bawana Langgeng Durga, kula nempanan dika ing adawa pukulun. Kaget kita ulun timbali. Gurawan sing manahipun ingkang abdipun Pandya Bendari Durga dene paduka ngawe ingkang abdipun Permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun. Para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan ilu banaspati ngleng-nglek balung atandak. Wadyabala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka. Mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel. Ponokawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel jarah rayan. Dadi panganing para baju barat Pandya Bendari Durga. Topan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun kemarin tedha dhateng para wadyabala berkasaan. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nek ngestaken dawuh pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bendari Durga. Pandhawa tata Gatiwisraya
Indriyaksa sara maruta samirana lan warayang wisikan makulingan lima Pandya Betari ngabdipun Jaramaya cumadung dawuh kula cumadung dawuh kula cumadung dawuh sibu kula nyadong dawuh sibu kula nyadong dawuh Bu Ibu kula nyadong dawuh Bu kados pundi pawartosipun dene patung ngawi sangyaning para baju barat Bu kula nyadong dawuh Bu Jaramaya wonten dawuh dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala baju barat uga semono uga ora bakal kaluwen merga wanter timraning Wang Pikulun jagat giri prating kadhawuh karo panjenengan ulun yen ta dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar malah majane uga ninggal Karang Kadempel mula wektu dina iki ana kalodhangan ingkang becik banget ya Jaramaya Srana kowe sak wadyabalamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuka ning jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, ladal. Menapa menika saestu makaten? Iya, pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadao dikang raja ing cicir sarta aja ning keri ning dandang maur kabeh dibudhalake. Lumarep ning Karang Kadempel. Dina samengko diwarake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, ladalan nyuwun pamit matal pasilan. Sing ati-ati aja ya bocah cilik Jaramaya. Wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kelangan nadi, Rek. Mbok apa sing apik cangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso malah kelangan nadi. Bagong wani karo pukulun Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pikulun Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, rasah wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali Raja Mak Jamak.
Kena Kyai Guntur Geni Guntur Angin Bagong Kontal Kendang Kapracondang rek. Ya iki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Bapak ilang Bagong matri. Mati kok matri. Ya cangkeme ketekuk. Bagong mati bapak ilang. Kok kaya ngene lelakon Karang Kadempel. Tumpuk tumpuk kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Apa dhewe goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong Guntur Geni Guntur Angin di pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek ade goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong bathang adoh banget ta. Lah terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul, ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel. Nek ora, kowe karo aku mung nunggu apa? Ora ana gunane. Mongko ya Bagong mati wis piye? Apa ora sedih? Nek nganti bojone Bagong goleki, terus takon kowe, takon karo aku. Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi lar wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku we mur ndek kaya ngene iki piye? Apa ora mesake? Piye? Kowe arek aku terus kudu piye, Tru? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki. Tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga saka Karang Kadempel. Ning perkara Bagong rak Pandhawa durung prisa. Sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan. Cocok. Seru bukleru. Cocok. Ayo melayu ning Karang Ngamarta wae, Tru. Den Ndara Puntadewa ngaturaken ketiwasan, Den. Kondo ngajeng nalika semanten ki Lurah Bagong kening Kyai Guntur Geni Guntur Angin Kendang Kapracondang Kontal Kaprabal tebih dawahing ki Lurah Bagong nalika semanten mestaka kenging padas satemah mboten ing Purwa desene ki Lurah Bagong. Wow. Ing madyaning dasaring jurang Ki Lurah Bagong nalika semanten mestaka ketata padas mila datan eling Purwadasena wonten telenging wana gung liwang-liwung parandening mangke dereng dipun ngertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernahing Ki Lurah Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang ndugal kewarisan winawang dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandening mangke wonten wujuding sata wana ingkang wujud bantheng ingkang nyaketi Lurah Bagong nalika semanten sarwi angen mbus-mbus dhateng kuwandanipun Ki Lurah Bagong graita bilih Ki Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun Ki Lurah Bagong.
aras abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya rati lumrang kandaning pos pita karengguan putyan hero sang Dwijawara mrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarine kembang ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngara wiladala sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ingkang mlebu jroning alas lah kok iki ana kuwanda ingkang gumlethak mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran Kranjak merga kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang. Wah. Kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing Bathara ing kemapan ning jroning jurang iki. Mongko ndawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titi wahyaning mangsa kala. Yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padang. Ya. Mbok menawa iki dadi kewajibaning Andhaka Dewa. Nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa. Ndak suwunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Bathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga kocap kacarita nadyan wujud handaka parandening mangke kasinungan kasekten linuwih tanpa beda selama ing jalma menungsa sigra nyaketi Kilurah Bagong nandhang raga dataniling Purwodaksina sedaya tatu dinilat dening Ponang Andhaka nengging aran Andhaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kilurah Bagong kagyat kadra wekasan nengging Kilurah Bagong wau lang-langing tuya mangungkung
langening kalan wana gelar pandhan muncar dinon lir kekonang surem sorotetan padang Burung arep idolada kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira, merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding handaka niku napa to? Handaka niku kanca kula. Dudu. Handaka kuwi wujude bantheng. Wah, lah bantheng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantheng sing ampuh, isa tata jalma, ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wah, banthenge jenenge Andaka. Aku sing menungsa ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang. Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso bedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang, Gus iki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas bombong wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wo nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen bantheng sing ampuh tenan. Iya, dikeparengake dewa pancen dadi bantheng sing digdaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula niku ngerti Gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Ngono nek Gareng terus wirawiri nggawa apa pit Jawa nika? Ora Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, la edan. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Merga saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wow. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak
sudet tenan wetenge Semar nek pancen udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman nggih pokoke. Iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangga ingkang becik. Nggih, ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek sampean pancen ampuh tenan sesuk Bupati ale wakile bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Ya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus gegayuhan kita ingkang kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapienak lenggah ana ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ajeng ngumutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, merga kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasan kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha Panakawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh jan pepundhen kula andaka dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangga kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya, Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit. Gong maguru gongso tetekaya butula. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Lenglenging triya mangungkung.
pungkas Lukita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak wis jan cilaka iki awake wis wangun kaya ngene raine ra iso dipekonah niki ra iso digawe pripun-pripun ora iso raimu kuwi paten waduh cilaka ki cor-coran kok ya oh lah terus pripun kita wujud satriya nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong pun mboten apa-apa sing penting gleleng ngono wae wis ora masalah ngene iki terus kowe bakal dadi kadang tarunaku nggih aku Andaka Dewa kowe Andaka Murti wah gleleng iki mungkin pun bubar karo rasa diganti nggih lho pun ngenten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula balung kire bakal domba gunung tenang wong gleleng pokoke nek wis rampung kita bali kaya wingi une wah cilaka iki awis glelenge kaya ngene terus kemarengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta monggo kula numpak sampeyan hus aja mlaku dhewe-dhewe wah mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndasmu lho Bagong nesu bantrenge ngendi nyang kok nesu ora aja sembrono mengko ndak kualat karo aku oh nggih ngetak mangkat dina iki semawi kula dherekaken aku bablasane cangkeme iya aja kaya bocah cilik ampun gedhe dinake bocah cilik mangkat karo aku Bagong monggo kula dherekipun anu Andaka Dewa Yayan Danamurti yo padha kewan kita menungso oke
asma bang pangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene donga engkung lir wuwu sing pene panca toking hayam wono Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta namung ngandadosaken gumun raosimanipun ing Raka Indrawati teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala menika mengku suraos kados pundi Yayi Koko Prabu krana Pandhawa boten saged anilar praja ing Ngamarta sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampahan ingkang adamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lelampahan menapa Yayi? Werkudara. Nggih. Mara kowe ingkang matur kelawan Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Nangapa dadak aku? Si Hadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bener ngendikaning barep kakangku sing paring dawuh. Akeh lelakon ingkang tumanduk ning praja Ngamarta. Wekasan dadak utusan Caraka, utusan Ayaka ngaturake nawala marang praja Indrawati. Mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku. Ngendikaning barep paring dawuh ana lelakon ingkang elok-eloki ingkang dumadi ning praja Ngamarta. Ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ingkang wis ndungkap telung candra etang kelunggunaning dina samengko iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar. Ujaring para kawula sak negara utawa sak Karang Kadempel ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya. Luwih-luwih durung nganti rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak Nala Garing Petruk lan Bagong uga ora ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku. Gandeng Kresna wis agung minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal Karang Kadempel. Kresna kakangku. Jagat wae saling ubathara wayah para jagat. Yayi. Kula nuwun sewu. Mitrataturipun kadang kula Jodipati mendranipun Kakang Semar sampun dungkap tigang candra etang engga klengganing dinten sakmangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten? Oh inggih. Krana kanthi dasar ngantos tigang candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar. Mitrataturipun kadang kula Jodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula Karang Kadempel menika kinarya pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka
Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika mboten badhe saged uwal saking panggula wentahing Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah emut. Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos laprang. Kakang Semar ngudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok mboten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngamarta tumunten supe dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo menawi ngantos sak mangke Kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta, Yayi kula nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sak mangke Mbak Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Sarating pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana aton remu kalingan ngangreng sang diamanah engkung sumungkem kuling dereng ngantos paripurna Mbalwacana kasaru plajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala garing kang sarwi tawang-tawang teng karo kagyat sangya para Pandhawa. Kancing langit kelap-kelapaton lir saking risang mawe gandrung Dara kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan ana kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng apa garing sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petra goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, kaloro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan. Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kewangun ing Mahameru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan. Bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngeyel. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumanggaken. Jagat pasane ngubur wayah tur jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan merga lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, gareng. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki ora nututi. Adoh banget kontale.
tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayombo ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo gareng. Cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun saka Ketiwasan. Kunjang kancing langit kalap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung pati Andakawana suwan tanpa tinimbalan ngaturaken Ketiwasan eneng apa pati Andakawana mugi andhatosna ing kawinangan mboten kanthi kanyana-nyana wontenipun Andaka wujuding bantheng ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa wela dalah Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik Yayi. Jayamrata. Iki kadange Andaka Dewa, aku Andaka Murti. Pandhawa ndi Pandhawa? Cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar, Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama Surawiyaga. Mati dereng aku legane. Para Sang Arjuna Ismanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh iki sapa takon karo aku satriya kleang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ing endi tibaning kono papan dunungku Raden Andaka Murti kowe sapa jenengmu Janaka ngaku ngerti karo aku ora aneh sapa-sapa ngerti karo kowe mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar apa ya kowe wong sing kondang kawenang-wenang sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta Janaka onong paran kabar sing tak tampa Semar lunga padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar. Mangku asta. Wisuh ning wastafel. Lumoh ngentasi perkara.
Ora ndara-ndara golek Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta. Langkauna badange Janaka. Piye? Langkauna badange Janaka. Kelakon penjang kamu seda dina iki kowe Janaka. Wah! Aduh. Waduh. What? What? Hoi! Ah, kapusan kowe. Moncer. Ah! Hoi! Wah! Sing ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Tabrakan ning dhuwur. Ayo padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur ya, Men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh, lah aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti ya. Saka endi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Wah! Nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apal rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke aspiro ae kekuatane ngedapi-dapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa.
Kuku Pancanaka. Ora tedas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa. Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Wani wale Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe plirak-plirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no Gareng? Kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ku metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Diani Drei. Anggerene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Kuwi cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Yen ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bangane ra ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu ku. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wonge dantenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Iya, pancen banget. Ngerti aku karo kowe. Sopo nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanamtu. Caidan. Ora edan, jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati ra apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramayana tibano. Aku mati, kakangku Kakang Andakadewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andakadewa. Saiki nendi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kowean bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekane mati dening aku panggal ta. Oh, titenono. Ratu jireh ya ngono kae. Mung wani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok.
Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa, Kresna. Petro, non. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh tenan. Nggih. Nyo tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Ndara-ndara liyane iki nek kai 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondome cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae patenana. Keraman kae patenana. Ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, mangsa burung. Ratu ireng, cetril, breng, kowe butuh detra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo gruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kaya 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng bethuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandeg sik. Ora iso, ora level, ora. Aku ra mungsuh kere-kere, tanganku kotor mungsuhe. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso ning nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kok tok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing pletot kaya ngono kuwi. Hus! Begadang. Berdagang ora toto kok berdagang, jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae? Petruk. Sing mburi? Oh kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala Gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna Margalayu. Ngerti ra itu? Kok kaya bagong. Kita ya. Ngadrek. Ketorone sarunge mampu pertamak. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus reng. Den gulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Gareng.
ical wujuding Andaka Murti. Nenggih ki Lurah Bagong kaget kadrukasan para kawan kekalih. Ngapa Igong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning Ampul lho, tenan. Nek ngerti aku Badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ana Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Endi ya lali aku. Aku ora ngerti sejarah gobloke. Wong sing nyekeli kae dudu Joko Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemanelan. Ndasmu. Malah ngendas-ndaske kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Sekeber. Baron Sekeber iki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Anggere turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kresna Kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki yo ngawur wae kok. Timbali Petro. Ya. Den, ngopo? Timbali Petro. Dapure Petro nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone Kaca Paesan Petro. Wah, nggih ditonton Kaca Paesan, nggih. Sik. Tak deloke sik. Aku lho ya pengen delok kok ya. Wela dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono. Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Waduh. Kowe ki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Yai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal ngeroke banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep nang ngendi iki? Perang mungsuh banteng kok. Ayo aja. Kono kawan iki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ling gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yai Prabu Darma Kusuma ling ngendika kaya wong wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi ratu ya padake. Sabar. Petro wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petro? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andaka Dewa. Andaka Dewa. Iya.
wigatine ngilingake marang para Pandhawa gandeng Pandhawa kuncatan pamomong mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya ora usah ado-ado Pandhawa ngene ngupaya Kakang Semar ndak suwun sampeyan blaka wayen to wis jeleh momong para Pandhawa Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayantaka. Reng, Bapak Reng. Wah! Gemes. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora? Wah, kiaiane. Petruk aku arep lungane wae Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei. Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai, Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sopo arti saya? Ampun tidak, ya, Pak. Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu. Ngono ya, Pak. Ampun tidak, Pak. Ora. Nggih, Pak, nggih. Kula niku nek Bapak tidak kula niku ternyo. Iya, Duh. Napa Reng? Ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayangane Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya neng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kaise ana bathik. Sesuk peken nganggo bathik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan nek kesole ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan. Jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Wis kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara. Kadempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure. Balane Bendari Durga ora minggat aja takon dus lak singkirke saka tangane Werku Ndara.
Semar kula nyuwun pangapunten ayo. Anak-anakmu wadya balamu kon semingkir. Para jim setan berkasaan ilu-ilu Banaspati engklek-engklek balungatan ndak. Ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal. Arep tok gawe pisah-pisah. Arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh. Saken Jawa. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung Ndara wiwit purwa madya wusana pun paripurna ya kula nyuwun pangapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha ya Semar awit kekalipun menika mboten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal ya purnaning gati sura sudra janing kangrat suh brasta teng kaping 12 Darmastuti rahing sami makarya rahing samya pinanggih Lestari Widodon mboten manggalengan setunggal menapa